harus ganti semuanya berarti yo. Jilbab mawon, Mbak. Mau kena aja. Terus Bundi, Mas Ridho sehat? Alhamdulillah, Mbak. Pun dahar, Mbak. Sampun, jenengan sampun dereng? Alhamdulillah sampun niki wau. Nah, dahar kalian apa? Yarane niki gorengan, Mbak, niki namungan. Alhamdulillah. Nggih. Niku wau maem sedoso ngakune gangsal napa mboten? Kiu. Lek kula malah maem kalih dosa ngakune gangsal, Mbak. Nggak walah. Ya iki. Mbak Ayu. Ketok pirang jam aku kok wis. Kayak ngono, Bang. Bingung aku ate ngomong apa? Aku aja penontonnya di sini, oke? Cantik kere. Aduh ya Allah. Ridho ngapain? Makan apa? Ini lagi cikruk. Kan Bundi niku. Ingredientnya Pak Klayeng. Kok mboten wangsul jenengan apa diusir? Mboten wangsul griya Banyuwangi napa mriki? Iya, Pak. Ridho katanya Ayu itu, kamu itu maju sedikit loh, minta WA kayak apa ngono. Aku kira kalau maju gini. Yo gak ngono toh, maksudku iku kamu sama Ayu kan kalem gitu toh, gak bisa dia kayak seruduk kayak aku ini gak bisa. Dia itu maunya kamu yang maju dulu baru gitu loh. Orang Mbak Ayu yang maju loh. Mbak Ayu loh udah maju. Mana ada? Ya apa sih Reiki gak peka-peka kok? Mbak Ayu berani. Apa? Mbak Ayu, kalau tidur jangan malam-malam loh. Ya. Nggih. Aku deh. Apa? Orang Mas Rip. Mbak Hiro aku langsung nguwene ngoten aku lho ajenge sanjang malih. Munduran. Ngomong wes aku dek kene dadi nyamuk gak apa-apa. Madep tembok, baruku madep tembok gantian. Gue ngajengnya sanjang nopo? Kali jam pinten Mbak wau live? Kula wau sak mantune kali mantune ngali Mas Yun jam 9-an. Mantuniku kenging PL. Terus live malih. Nganu terusnya di bawah umur ngoten. Kenapa jenengan kok di bawah umur kok sanuke? Anda nggak tahu TikTok ini loh ngawur. Kok sanuke sanu. Bayu. Kenapa? Langsung nonton sacet ngono lho. Apa, Mbak? Enggak Ngelek apa-apa. niki. Ngelek. Enggak apa-apa. Enggak ngelek iki. Alasanmu ae. Enggak ngelek. Lho ngelek. Napa, Enggak. Mbak? Patah-patah. Enggak. Iya, Mbak Ayu lagi ya Allah. Aku yang goyang nggak ada kamera wes. Coba kamu gini toh sama Ayu. Gini. Napa, Mbak? Kan berteman Gini Mas sama Ridho. Ayu. Mas Ridho kita kan berteman ya. Ora. Loh, Pak Yeng kok sampai yang sini bali ini? Ora. Pak Yeng niki kok Pak Yeng sing jawab. Bulan tengah itu tuh Mas Ridho, Pak Yeng niki. Wah, aku ngantuk, Pak. Wiru bali. Tidak aku. Ini ki anu lho. Rencang-rencang nih lho. Dan jenengan minum es mawon. Nggih, Mbak. Napa hawane teng riko panas? Wah, ini dingin nih pede. Tenang sih. Gini. Oh, no. Beten.
Betul-betul ngene lho. Ki peluk Pak Yang. Aku jalan peluk Pak Yang kok. Oh, kali Pak Yang, dia pun nek kali Pak Yang mboten napa-napa. Pak Yang. Wah, sido. Aku puilang, kula puilang Mbak niki, Pak. Oh, alah. Ya wis terus norek ngomong terus rek. Apa? Niki kok enten kembange sing maringi sinten, Mbak? Kula pados piyambak, mboten enten sing maringi. Enten benjing karo paringi. Astagfirullah. Lho, kok Rit, kok iki kok koyo boyo suwe-suwe. Sinten, Mbak? Mas Rid dulu punya cewek ya? Ayo kon do. Ayo kon do. Apa, Mbak? Jenengan nak punya cewek ya? Mboten cawetan. Punya Kamu cewek. kok punya cewek apa gak? Pacar. Ngelek ya. Loh, ngelek. Terus anjene iki anjene ri do mendu anjene. Nyanyi seronok loh. Sinyale piye to iki jane? Wong Alah, ngelek-ngelek. nyelemur niku. Mboten. Ya. Napa, Sampe Mbak? nek pura-pura ya. Sampe nek pura-pura enggak mireng nih. Sampe niku udele pindah memburi loh ya. Pindah omahe, Mbak, aja pindah udel. Iki apa to Caca karepe iki? Oh. Rido, jangan pura-pura gitu toh. Emang ngelek, Mbak. Ini loh, nggak bisa aku lihat. Aku sambil nonton live aku, krak gitu. Napa nggih? Yang suaramu lo gak ngelek-ngelek yo, kayu yo. Nggih. Tapi iki ngelek, Mbak. Ya apa? Sama kayu apa gak? Napa, Mbak? Apa sama aku? Kalau sama aku langsung tak santap soalnya. Sinyale piye iki, Pak? Alah ngapusi niku. Kamu tak prok ini, kamu undang gini, kamu tak prok ini kamu. Ya enggak, bohong kan cintaku ke kamu. Ih. Ngawur. Aku tak pernah mulai aku, Pak. Pak yang pernah mulai. Iki piye iki aku bingung, Mak. Menak gandeng Mbak Ayu iki. Tas pundi, bingung napa to? Yo coba tak tau waduk melengmu aja to, Pak. Kok saduk aku. Undang kok. Mbak kula Undang kok kok. mireng aku Mbak niki. Coba, Pak. Riyen Mbak kita anu ngetokne niki. Pundi Pak Yang mawon, Pak Yang, jenengan anu Pak Yang. Kenging Pak Yang. Iki koyoke mendu kabeh anjene. Ah. Pak Yang. Sini ya ta? Sini yo, Pak Yang. Nggih, pun Pak Yang mawon. Nah. Agen undang kok, Rido iku lho undang kok. Ini kita di samping nih. Pak Yang. Ngapunten Pundi, Pak Yang, Mbak. kok? Nembe ngetokne niki lho, Pak. Powil. Sisi, nembe sisi. Nggih, sisi. Ini nak tak sisi nak, sisi ibu nak sini nak.